Dah krungu mboten? Kok krungu ta? Kula sing ra krungu. Ayo kowe iki budhek kok. Ayu nek le ayu ning kupinge. Manut kula nggih, Bapak. Sangarmu. Eh? Nah, Apa, Pak? kowe iki sayange siji, kowe iki nek jak dialog ngono kowe iki ayu ning budhek. Kok budak? Lah iki mah aku genah omong kowe. Kok saradane elek lho. Mbok saradan ki sing apik. Jenenge nek omong alon-alon to. Lah aku ki nek omong mesti alon-alon, tur cetha aku ki nek omong. Ya nek cetha kula ya mesti krungu. Aku kuwi sing kupingmu suda rungon. Mboten kok. Ayo sio. Eh? Ngono kok kan ora muni budhek. Kowe iki suda rungon, ngandani ngeyel. Sing arep mau cetha. Lah ya ket mau ya cetha. Kowe nembang apa iki engko? Liwo. Ayo wis dibawani sing apik. Nggih. Bawane apa? Ki nanti tak pilih. Ki nanti tak pilih. Asking kene iki. Eh? Metan Bu, Pak. Nih, dah krungu mboten? Kok krungu ta? Kula sing ra krungu. Ayo kowe iki budhek kok. Ayu nek le ayu ning kupinge bosok. Ya ora. Ai. Jenengan ora gawe-gawe nek ngonekke aku. Ora nyata kok. Aku ya nyoto. Aku rak mung sok ngonekke Tatin iki raine rai galak. Raine kejem, sadis. Ayo ora percaya? Sadis mboten, Sederek? Bar ora kowe. Ning ayu ora. Nek le ayu. Oh. Lho ayu, nek le ayu, aku percaya. Ayu. Ya kuwi nek le galak kuwi lho. Wong ayu kuwi iso kok nyepetke patine wong lanang. Lah kok iso? Lah ya mergo galak kuwi. Aku ora galak ya. Ah, apa? Galak iki galak ngandani. Ngandani apa bojomu saya kuru. Cat sapa e? Pamundutan lagu kuwi lho. Ditransfer. Ah jelas kok ya. Kok aku ora ya? Wong ki nek meneng ki malah rezekine tumpuk undung. Lah aku kurang meneng piye? Kowe cerewet meng. Ndak dino cerewet biar ora dikai. Oleh ming bajing terus. Lah apa? Eh. Pancen sing terus tak bajing-bajing ya men iki. Bajing moto. Ndas warna-warna. Ha iya, ya betah-betahe melu aku. Arep melu sapa? Sideman sik, nyo. Amplope. Wis apian to. Wah, kuwi. Ora dibahas. Biyen aku ora koyo apian lho, ming kowe iki ra niteni karo aku nyo tampani sik. Ampani. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Pak. Kok iki maksudnya piye? Wong Jawa ki mung disingkat kok. Nek kowe iki bentuke apik ya aku ning ngalemi wah Tatin ki Yunan. Apa wi? Ayu tenan. Wah. Yunan. Dasare mbute woh. Apa? Rambute dawa. Wah. Tur dasare ya liteneng. Apa kuwi meneh? Kulite kuning. Ya aku ora arep ngono saru kok. Lho, wong Jawa iki iso disingkat kok. Ana wong anu kae. Ana. Apa jenenge? Enak ora, Pak? Naknan. Ah, iki masakmu naknan. Enak tenan. Lah nek mbutmu walitmu ning iki. Rambutmu dawa, aku pikiranmu sing elek kok. Lah ya ora. Litmu ning ya kulitmu kuning. Ah, udu mesti Apa? pikirane. Dadi aku yang duwe Apa? limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah kuwi. apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng kok ndo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Anu cangkem elek. Jijiki. Kowe kuwi siji. Wong Ya aku aku nek wis diwaraki ya ora, aku jane baik lho. mulutmu harimaumu nek kowe. Wong aku mung nimbutmu kok njur tekan limuceng. Lah ya aku ya talimu kenceng.
kenceng lho. Ndas mutos. Apa? Ndas matos. Ora nek ratas ya piye tenan ndas kok kiur-kiur iki. Oh, mula pantes dijuluki nangka blonyoh wong. Ngopo? Awal Lah ya saiki nek dipikir ndas nek ratas yo piye? kemucah kok soalé. Apa? Cangkemmu trocok. Loh, saiki nek sirahe ratas lho nek ra ono bathoke ngene terus piye? Ah iya ya gembur-gembur ya. Lah iya kok. Ayo, mosok sirahe atos sirahe empuk gulune atos tak ya. Ayo hati ora. Lah aku tergantung lawane nek lawane marai mangkel ya melu mangkel. Lah kok sik kok lawane marai mangkel aku marai mangkel apa piye? Jelas kok. Aku urung apa-apa wis dunekke konyokot kawat nangka blonyoh. Dunekke apa meneh mau? Lah kowe nek tak unekke bendina rasamu mangkel ki mbok ya matur. Pak kula tak rasa melu ngono piye? Aku ya piye nek engko kendile goleng. Ayo kene rumangsane ora apa-apa. Ora lah mbok ngalem aku wae ngopo to? Oh ya, ya wis wedian ngarep. Jan, piyai kok kaya ngono lho. Ngopo? Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasong.